Don't forget to click subscribe, like, share, and comment. Thank you. Sapa kuwi? Narendra kong ing Lodaya Jejuluk Sang Maha Prabu Singabarong ya naga bandha naga krajana ya Bilawaraja Sekti Mahambara pilih tanding kasirung aji jaya kawijayan kang linuwe sejatine Singabarong lumrah jamake manungsa ananging doing rikala samono lagya gegladi mring aji jaya kawijayan kang winasan aji naga bandha karana aji den tandingi dening Sang Maha Guru den perjayani dening Sang Singabarong supaya ora ana sing bisa ngasorake Singabarong Matek aji naga bandha malih rupa pangawakan manungsa nanging mustaka dadi naga telung bluku gedene Sapa kuwi? Mbah Patria. ayo Kaliyane Sang Singabarong ora mung duweni aji naga bandha ananging duweni aji Pancasanya matek aji Pancasanya nalika ngematke aji naga bandha dadi hewu wewujudan Singabarong rikala samana nanggeta Sang Singabarong lagya nandang gandrung ya nandang wuyung Singabarong nandang lara ning dudu lara panu dudu lara untu lara sirah lan sak panunggalane nanging Singabarong nandang lara branta Singabarong nandang sakit dudu sakit jantung sakit liver lan sak panunggalane ing nandang sakit rindu sekar kedaton saking tata dahana para Sang Dewi Sangga Langit ya Sang Dewi Kini Suci atmajanipun Sang Sinuwun Prabu Airlangga Doinguni ingkang dajolong-longe Sang Singabarong dadekake duka yayasinipi mateng aji Pancasanya mateng aji naga bandha
wong ayu yen turut ana wong dadya brantaku yen suwingon kunandang gandrung karo kowe yondo kapan boyo kasendatan kon kuwi iso urip jejer karo kowe yondo bakale mukti nyokrawati mau denda uripmu lamun tokorso ndak pundhut garwa yondo lakon uripmu penak turune kasur babut kowe nduk sing bareng anandang pranti mring putri raja Trata sangga langit sesiliye muspro angin nyolaku lamun datan Anggarwa Sang Dewi runte jroning werdaya katon hamba sangu jujubang mawinga-winga ampuira kadya banteng cintatani temah asoring yudya wis kaloka pagelaran iki nangge seni tari kutha Kepang L.A. Putra Bathara kawentare budaya adiluhung Bapak Heri kang mandekani mijil saking Karangjati sanang kulon kecamatanipun Cangcut gumregut tumandang kakung putri ing tekad nyawiji budi mugi jaya wijaya ana
luput bilai kabeh Jem setan jantan purun manelukan tan ana wali miwa panggawe ana dunane wong luput geniat temahan tirta maling ado tan wani marak pring mami tuju gunotan sirna panggo warak sekalir nadyan arca mayang sekorasat temahan rahayu mangke moco angerungu kang anurat kang animpeni wacanen ping 11 dadya usadan nira wong edan nuli waras mula ayo prihatin lan marsudi mugya tansah antuk dedap tidak prabawaning ratri sasadara wis manjer kawuryan panku jiwa memanise he he kalu siniwaka sangya pradase aklar ning cakra wala winulat nyawango parandene peksa kabegyan saking kehing tarang guna kang sumiwi warata tanpa selo
Jayamrata sing dadya mungsumu Singabarong sing malang-malang nggonku bakal boyong Dewi Sangkalangit. Ayo para kaki pansulina pangendawut candha Singabarong Putra Bathara ready bola jos Putra Bathara. BCW Audio terima kasih. Bathara sak jos jos nyata sekti mantra guna wea ayo tanding ana Singabarong wong ayu nduk sangga langit pripun Mas apa ora ngerti yen to awan aku ora doyan mangan mosok Mas mergo lawe ora cocok layak yen to bengi ora iso turu sangga langit mergo jinglonge akeh. Artenono yen to ning angen-angenku mung kelingan marang kowe dhewe wong sangka langit. Apa meneh yen to ngerteni rambutmu saiki mbok pirang sangka langit kowe ladalah. Kowe saya nambahi kangenku ya nduk. Hei! Yo! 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 LA Putra Bathara
Aputra Bathara. Paraga Aputra Bathara. Putra Bathara. Sesek diuyel-uyel mangga mlebu. Ya. Kuwi apa to, Mer? Kuwi apa to, Mer? Plastik, plastik. Lambi ya toh. Lambi kan molor. Bebasane kelangan lit manggon seliramu apa pancen wis lali prasetyané Semono Semoga persiapan derek kenduri riyin mangke suka parisuka kalajengaken sabibaripun kenduri. Monggo persiapan sedaya ambengan dipun asta wonten ngajeng.
Mangke suka parisuka dipun lajengaken sabibaripun kenduri sambil menunggu untuk pendinginan untuk penonton. Ya, kondangan dhisik, mengko bar kondangan mengko joget terus. Los. Monggo persiapan ambenganipun nuwun sewu para bapak. Nggih, kula wonten ing mriki badhe nindakaken ngujupaken punapa ingkang dados kersanipun sambil menunggu penonton untuk didinginkan. Nggih, nyuwun paseksen dumateng ingkang sampun kepareng rawuh. Nuwun sewu sederek sepuh miwahan ingkang kinurmatan panjenengan sedaya dipun aturi rawuh panjenenganipun ingkang Ibu Martina saperlu ingkang kesunggal dipun suni dipangestu ingkang wilujeng panjenenganipun ingkang Ibu ngedalaken sari bumi rejekine pangeran niat kajat sedekah karo Allah dumawah wonten ing wuku tigang dosa sila diwolu wonten ing dinten Senin Pahing dangu dipun ranti cedhak dipun subya-subya anggenipun niat kajat panjenenganipun tasakuran kunduripun ingkang putra mugi slamet wilujeng sak ngajeng lan sak wingipun. Ugi caos wujudipun seko suci ulam saring ngapari Kanjeng Nabi Muhammad Jumur Rasul sumrampeteng sekuraganipun sedaya sumrampeteng sedherek sekamarung marman bagi dong ali sedaya dipun suni sawab barokah ingkang wilujeng panjenenganipun ingkang Ibu Martina anggenipun bebrayan tansah pinaringono rahayu widodon ring sampikala kinebis kaing godha lan pangrencana. Ugi saturan malih panjenenganipun wujudipun sekar kanya badhek tetes pisang ayu suruh ayu caos pakurmat dumateng mbok dipun masami saha nyemur pisanak danyang aki danyang ingkang mengku karang sono samudayanipun dipun suni dipalihan mugi tansah jangkungono sak rinten lan sak dalunipun. Ugi saturan malih njenenga wujudipun jenang sengkala njupuk saking sengkala ingkang dereng dumawa mugi jeneng kadering Allah sengkala ingkang sampun dumawa ampun ganggu gawe keluarganipun Bapak Ibu Martina sakeluarga. Ugi saturan malih njenenga menika wujudipun jajan pasar niat kajat buka pasar Jatirejo anggenipun ingkang putri anggenipun nyambut damel tansah pinaringono rejeki kang mawantu-wantu saged ngrungkepi dumateng keluarganipun sedaya. Ugi saturan malih njenenga menika rujak dawuh ngawuri aki karep aki kadhep nggih menika karep lan niat kajatipun tasakuran nyuwun syukur Gusti kang murbeng sajati mugi tansah paringono pangayoman dumateng warga agung panjenenganipun. Mbok bilih wonten kiranipun kula nandukaken nyuwun agunging sih samudra paksama. Allahumma sholli ala rasul Allahumma tayyibani bumi petolang lebur dosa sumber mengo banyu milang ingkang ngabapi lunggone bumi slamet tansah barokah ing dinten pitu pasalen wonten ing dinten Senin Pahing pinaringan gesang langgeng tanpa watesan. Ya Maraja Jaramaya ya marani nira ya maya ya silapa palasya medukara demya yujaya ya si ama mahasya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahirabbil alamin. Selamat sedayanipun, selamat jarananipun, selamat sing nanggap, selamat sing nonton, lan selamat samudayanipun. Nuwun kawan nuwun. Salim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin Isolatan
kumpulan